Iki rindu naik gaji kelepatan kula pangabeni lan iki jatno naik gaji kelepatan di nyuwun agung samudra pangsami. Rindu kula suwunaken sehat walafiat panjang yuswane saged cerdas pinter sekolah saged pikantuk derajat pangkat panjang pikantuk titel saged dados pegawai negeri saged sekolah sak guru-gurune saged pikantuk rezeki nganti turah marapah saged derajat pangkat pikantuk derajat pangkat saged awas mae kemudian akhirat amin Allahumma amin. Terus ya jumbukan Kecumbuhan Mas. Cumbulan Mas. Terus. Kasih. Wes dibuka oke. Kene kursi Ini kene ya. Yang kene ora terus ini. Kene yo nunu sanggup. Wah, bagian no. Lepale nyun pangapunten. Dilestari menawi wonten dina Riyadi 1446 jam. Nah, kesempatan wonten saben taun menika kula pangapunten kan samugi menawi yatno gadhe kelepatan mugi samudra pangsami lan Sri Lestari kula dungaken sehat walafiat panjang umurane saged pikantuk derajat pangkat rezeki lan turah marapah saged mombong anak putu nganti tekan kakek ninen panjenengan saged pikantuk bejo donya demi akhirat bisa tiyang soleh saged Minang, Amin. Mejane kosong men lho iki. Kratindenge ndi? Kratindenge ndi lho? Kene. Wah, kosong. Ndang. Yo gak gayu lho. Gak kuat lho, gak apa-apa awak mulu-mulu. Nang dicek gak kuat. Gak. Jengglek iki. Sungkeman iki. Kan terus iki kae juga jowo. Mau sungkeman tuh. Oh, Jin. Betul ya tuh. Sama mau. Anak serat. Apa enggak bisa. Ya. Sidik menawi gadhe kelepatan kula pangapunten wonten dinten Riyadi menika. Kula ngaturaken menawi gadhe kelepatan yarna nggih nyuwun agung samudra pangsami. Sidik kula dongaaken saged pikantuk derajat pangkat, saged pikantuk titel sekolah sak dhuwur-dhuwure, saged pikantuk bejo dunya akhirat, saged nampi rezeki ingkang sak kathahipun saged momong anak putu ngantos kan kakek ninen panjenengan muga-muga ijabahi dinten Riyadi menika. kok Mak. Hah? Dengan tadi kotor Pak Mungkar anu kae. Ali rata cuma kena Sukoharjo. Malah lari yo. Kalau fiku. Sri Setyarene kula apunten wonten dinten Riyadi menika menawi tiyang gadhe kelepatan mugi samudra pangsami lan tambah berkah. Lan Sri kula dongaken mugi-mugi panjang yuswane sehat walafiat saged angsalipun pados sandang pangan rezeki nganti tuwa pamrah saged momong anak putu nganti tekan kakek ninen saged pikantuk bejo dunya dunya akhirat menapa sing disejo wonten dinten Riyadi menika saged kabul Gusti Allah ijabahi wonten dinten Riyadi. Alhamdulillah. Terus Apa menjadi vlog ya nih? Jadi ya ini Riraya dengan Pak D Yatno, guys. Taqabbal minna wa minkum syamana wa syamikum ya rabbal aja jenenge jaga kelepatan kula pangapunten wonten dinten Riyadi menika kan menawi samedi menawi yatno gadhe kelepatan nyuwun agung samudra pangsami lan ajus kula dongaken mugi-mugi sehat walafiat panjang yuswane lan pados panjang pangan rezeki turah makrah saged kanthi bejo dunya akhirat saged sekolah dhuwur saged pikantuk derajat pangkat
berguna bagi nusa bangsa negara dan agama. Amin ya Allah. Insya Allah ngijabahi wonten dinten lagi mugi dikabulaken amin Allahumma. Amin ya Allah. Oke, kita dapat angpau. Makasih Pak Di. Ya. belum jadi sepindah silaturahmi kadang-kadang aturakan syukur hati yang sangat mungkin 20 tahun dan Kami Pulau Karno napa enggak kedapatan Pulau Pangapunten wonten dinten lagi. Baik. Mungkin melihatnya enggak kedapatan nyuwun agung samudra pangasami. Karena kula suwunaken ya Allah sehat walafiat panjang yuswane saged momong anak putu nganti tekan kaken ninen-ninen saged pikantuk derajat pangkat Yang ini nanti. saged pikantuk derajat pangkat saged pikantuk bejo dunya temen akhirat mugi-mugi karo saged guru sekolah saged Ini, pikantuk merambal derajat ya. pangkat Parang Udi. lan saged menapa Merambal. sejo wonten Iya. dunya menika saged kasembuhan lan samubarangipun karo saged pikantuk bejo samubarangipun. ini pokoknya di sana masih Ora. di batang itu nah Halo Tika. Ini masih di. Tika. Jika menaiki di kelapatan wonten ing sajroning tahun 1446 Hijrah hingga dapat menghadiri kelepatan kula pangapunteni lan senaiki menawi yatno di kelepatan nyuwun agung samudra pangasami. Jika kula suwunaken dumateng Gusti Allah sehat walafiat panjang yuswane saged momong anak putu nganti tekan kaken ninen-ninen saged sekolah dhuwur pikantuk titel derajat pangkat berguna bagi nusa dan bangsa. Saged kula suwunaken mugi-mugi Gusti Allah saged pikantuk bejo dunya dunya akhirat napa sing sejo tika wonten dinten wektu menika Gusti Allah ngabulaken amin Allahumma. J matur nuwun. Dagane melu sapa jenenge ya? Cina. Cina. Cina ya. Saling nambah. Ya saling bentar aturaake sehat walafiat soalnya pinter dhuwur apa bejo dunya akhirat panjang yuswane apa sing bejo iso Sik toh. dhuwur iso kanthi derajat pangkat dan sak barang. Terima kasih Pak Di. Tok naik ya aku deh. Mbak. Wes. Tutup.